Abi. Monggo Mas Sapi. Yo, Mas Sapi. Cik. Oh, bukannya apa? Kudo Kensono.
pacul kari siji Kulit cahe tak cahe tak kulit cahe ji Kuntul cari banyak toke pacul kari siji Yo
bajing loncat. Injih menika sampun katur bajing loncat Mas sareng kuda kencana. Ya, Sekar Chandramaya. Sekar Chandramaya. Nggih. Agune lajengipun napa Mas? Anten Dino. Banyak sekali ya, ada Dino, ada juga Sumanding, ada kesayangan. Ya. Ojo nesu-nesu. Ya. Ji, dipinangkani setunggal mboko setunggal. Sesuk iki kok ana celeng. Ji mbok menawa, Ji. Mbok pilih. Ana celeng kok ndi iki? Kesasar. Apa Bi? Ana celeng kesasar. Iya. Saking grogol Ana celeng Mas. kesasar. Heeh. Saking grogol. Celeng kok raine ora anu ya. Lah iki jane sing kongkon sapa jane? Ora kok celeng ya raine ya. Ora iki jane. Ora tak takon aku Bi. Iki jane ontran-ontrane sapa? Nih. Sapa ya iki? Sing gawe ontran-ontran ki sapa? Gambul ketoke. Lah aku sok ta mosok ape teko-teko metu nyeleng. Ngawur ya, Bul, kowe Bul. Wah, piye to, Kle? Mas Ari. Mas Ari? Yuk pambutan lagu mboten Mas Ari? Trimurniati. Nggih monggo Mas Gusti. Ya. Dino katur. Ji. Ya. Dina siapa Mas Gus? Dino ide dhewe. Oh iya. Iya. Dina dibelang aku tak denok Nova aja. Nanti mau dadi urung. Urung dadi cah, cek klecam-klecem kok. Kuwi nek pas ngono kuwi dadi Dik Nova. Dek Nova. Alah. Ya. Tuh. Nabuh udah udut wae. Udut cowok bayar ya. Yuk mulai. Ya, Afif. Ada kuda kencana. Bareng Okta Salsabila. Sari Perosa. Gusti Arjuna. Ada Abi. Ada Ave. Ada kita semua. Ada Bunda Seli. Love you all. Sekar Chandra. Sayang. Dalam sayang. Sing ayu dhewe. Mosok sih? Urung napa bakal tak usahake. Ibarate saisi bumi kowe. Sing Allah ojo kuatir. Sayang kuning kowe ra bisa disetir. Ora bakal Matur nuwun. ora bakal Gusti Arjunanya. Ora bakal cukup lautan mansih. Ukir indah ayumu koyo widodari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyaritane gedene rasa sayangku. Iya. Masa tata? Sekar Chandra. Jogeran semua dulu. Hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah.
esek-esek, esek-esek. Lautan mangsi setekan maghrib iki. Rantek-entek. Oh, rantek-entek tenan. Aja. Pripot Mana di harapan kayak. Ucul, caranya ucul. apa, guys? Celangnya ucul. Hah? Celangnya ucul. Langsung ke sayang. Nih. Langsung. Lagu wajib. Ojo nesu-nesu. Ojo nesu-nesu mas kok kuwi. Kuwi jenenge Duh, wong. MT. Lagu wajib. Ojo nesu-nesu. Tak deng. Kleru mas, kleru. Melu latihan ora mas? Udu. Kowe iki melu latihan ora mas? Ki sida udu bi. Ya. Ora. Mangga. Lagu wajib. Ayo sarone. Ojo. Sabar. Balik, Bi. Ya Allah. Singget. Ngajari tukang sarone ya radio. Iya. Ojo nesu-nesu sayangku. Ojo. Ojo dumeh cintaku. Gawe awak lara cepat tuwa. Mangkane ojo gresula. Tak tresno
Bes. Ya rada lupita ya aku. Lagu lawas. Saya kadang orang ngerti kok. Monggo ning YouTube di-skip ya, Cah. Ora tak dirungokke. Matur nuwun Mas Kusdi.